setan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan basaku katur marang panjenengamu ayu bapakku Hastunggara sidam sekaring bawana langgeng iya nggir Bratasena ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestu kumara gage tampanana ndak tampa tanganku loro mugi dadi jimat kabar pisan ora nglegewa ilangi denawa ingkang miyos jebul malah Bathara Bayu aku nyadong dawuh bukulun Nayakane ngrat tengrat kotomo manggung manugrahen lan siswanto sakutra tang Kusminulya Pangusminulya Bratasena Purbanana Yonggir yektine Denawa Rukmakala iki mau dumadi saka Kemayan Ulun
lan apa ta sebabe alas iki sinebut Reksa Muka ewadene gununge ing aran Candramuka yektine kuwi ngemu piwulang ingkang becik reksa tegese ngopeni muka tegese praupan menungso ngopeni praupan tegese sesuci sarta dandani tumindak lan pakartine atine kudu ginawi resik yen wis resik lair batine banjur sowan ana ngarsane Gusti munggah ana ing Gunung Candramuka candra tegese rembulan muka tegese praupan menungso lamun to gelem tuwajuh pangidepe cipta anggene manembah kelawan Hyang Agung sumunar pasuryane nganti kaya rembulan purnama sidi kejaba saka kuwi Sena apa kang dikersakake dening Guru Mudurna ingkang sinebut Kayugung Susuing Angin yektine kuwi cangkriman dene gandeng jeneng kita ora bisa mbatang ndok rewangi ngrusak karo kahanane alas iki mau kayu tegese kayun kayun kuwi maknane karep gung tegese gedhe susuing angin tegese mlebu metune napas utawa bajra hirawana lamun to menungso bakal nindakake panembah nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa kudu diwiwiti saka aringing napas lereme pancandriya lan uga tentreme pamikir mula kang mangkono aja klera-kleru sadurunge Bratasena nyemplung goleki wujude banyu suci Puruhitasari leremno batinmu sumelehno pikirmu aja nganti kemrungsung sarta grusa-grusu ndak kesluru marang dalan kleru saranane wong yen lubung tetap loba kurang guling elingo dolagat miko yen wacana kudu manis ayu dewaku banget panarimaku kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu sakwuse aku nampa pituturmu ingkang becik ripalungguhan iki tak pundi pangandikamu aku njaluk pamit njegur segara kidul goleki banyu suci Puruhitasari nadyan kaya ngapa lan kepiye kowe iki dudu wong pidak pejaraan saudon saurupan lamun to weruh lawan jatine kasampurnan besuke uripmu bakal piguna tumrapih bebrayan agung Bratasena dewa supaka marang kang soreng prang utane aron-aron Ranwe ngawiyat neraka ngapalan
mangandur lakuning angin gugur agraning arko kura-kur nitoreh akiri-kiri kura-rek makiri-kiri ora bumi prakempito padula mangambak jegrek nganti kaya tugu Sinukarta panenggih panenggak Pandhawa Dyan Bratasena tuku wis prapteng aning tepining samudra kidul ngulat glaring samudra ingkang biru nglangut prasasat tanpa pagut parandene wis kenceng tekate gembleng sedyane tan mundur ing guntur tan mendho ing bebaya ciptaning driya kuwi becik prapteng pati lamun to datan bisa kadunungan jatining ilmu kasampurnan mangsa sumangkat sang Bratasena ngantepi samudra tan mendho ing bebaya datan ati ing bilahi golonge
ilange naga. Lah kok dadi ana wewujudan bocah cilik sing sumunar mawa cahya. Mapan ana ing kene kowe iki sapa? Ong ilahing awik namastu namasidam muga rahayu sagung dumadi. Puruhanana ngger Bratasena. Ulun iki dununge ingkang nduk upaya. Ulun iki ya Bratasena, Bratasena yektine ya ulun. Dene jeneng kita ndangu kelawan ulun Prabu Dengrat Dewa Ruci ya Sang Ruci Bathara Bratasena. Pangabekti kula kunjuk pepodo paduka sangadi bukulun. Iya nggih Bratasena wis ulun tampa. Mruhanana uluk yektine guru kita Resi Durna kae bener lan kae pancen guru ingkang utama. Jeneng kita nyemplung ana madyaning samudra tanpa mitung bejo kelawan cilaka mukti apa dene bilahi ngantepi kelawan kesaguhan perintah dawe guru. Tegese jeneng kita kuwi uga murid ingkang utama. Banyu suci Puruhita Sari. Puruhita tegese wong kang meguru ngegulang kawruh. Sari-sarine wong gayuh kawruh ngudi ngelmu meguru kelawan guru yektine ya mung ngaupepadaning guru manut ing dawe Sang Dwija. Aja kok mung lara nadyanto pati nduk tekati waton kuwi perintahing guru. Anggen kula kraya-raya kados mekaten karana upaya gegulanganing manah kula piwulang kasampurnan sangkan paraning dumadi bukulun. Sena yen pancen jeneng kita kepengin weruh lan sumurup kawruh kasampurnan ripalungguhan iki aja wedi kangelan manjinga angga utawa angga ulun liwat karna ulun ingkang kiring. Ing kono jeneng kita bakal weruh kelawan jatining urip kita Bratasena. Prasasat curiga manjing warangka. Dian Bratasena manjing pring anggane Sang Ruci Bathara. Bombong tentrem kascaryan jroning kalih Sang Werkudara.
Astung para sidam sekaring bawana langgeng Bratasena Bruhanana manungsa ingkang becik mono kudu gelem budidaya dimen antuk kasampurnan ya sanadyan tangeh lamun menungsa bisa sampurna merga kasampurnan kuwi amung kagungane Gusti ingkang Maha Nasa lan wis cetha dawuhe pangeran manungsa iku kagungane Gusti mula bakali bali manunggal kelawan pangeran tegesipun manunggal kalian pangeran menika kados pundi Bukulun menapa menika ingkang sinebat kasuwargan mengko dhisik Bratasena apa sebabe manungsa yen wis mati kok pengin mapan ana swarga karana ing kasuwargan menika punjering rasa marem wontenipun namung nikmat mupangat bagya mulya nikmat sing kepiye ingkang nduk karepake ing kasuwargan dening pangeran dipun cawisi dedaharan ingkang mirasa unjukan ingkang seger sandangan papan ingkang indah lan dipun ladosi dening para widodari ingkang sulistya ing warni Bratasena apa kaya ngono kuwi ingkang sinebut sampurna tegese swarga ingkang nduk kandhakake mau manungsa isih kegubel dening pepinginan lan rasa milik sinurung ubale nepsu mongko nepsu kuwi yen diuja ora ana mareme lan rasa marem kuwi timbule saka kasembadaning karep yen manungsa isih karidu dening pepinginan tegese durung bisa meper kelawan kanepson yen kaya mangkono njur apa bedane urip ana donya kelawan swarga apa kaya ngono kuwi ingkang sinebut sampurna Bratasena rumaos bodho lan jubluk balilu manah kula Bukulun Sena ndak baleni manungsa iku kagungane Gusti besok bakal bali marang Gusti tegese ingkang sinebut sampurna mono lamun ta manungsa wis bisa tetunggalan kanthi langgeng kelawan pangeran lajeng kados pundi menungsa saged manunggal kalian Gusti lan caranipun kadiparan titah kudu tuwajuh angesti lan tutwuri marang sipat-sipate pangeran weda suci kae dumadi saka pirang-pirang piwulang kautaman lan saben-saben bakal maos kitab suci sarta nindakake pangibadah kudu diwiwiti kanthi ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih ukara mau lamun ta digegem mung kari rong tembung ya kuwi welas kelawan asih mula kang mangkono supaya titah bisa nggayuh kasampurnan kudu wiwit ngipatake bebandan lan eden-eden kadonyan sarta kanepson lan uripe tansah ditanduri ngrembakane rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae kuwi ingkang sinebut sampurna amoring suksma sinuksmaya winak ya ing asepi sinimpen telenging kalabu ngaturaken panuwun ing tanpa pindhan Bukulun samangke kula sampun gegem kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi wase ya bab welas asih lan ngelmu sing ndok gegem ripalungguhan iki yen kanggo dirimu pribadi yektine mung mahanani rasa kumprung lan sesungaran mula becike kawruh kasampurnan sebarna marang kabeh para kawula dasih ingkang mbutuhake ripalungguhan iki tetelen jiwa kasatriyanmu ngagema jiwa brahmana
jumenenga pendhita kanthi peparab Begawan Bima Suci. Wangi arum lir Banjaran Sari nenggih Sang Bratasena kang wis nilaraken jiwa kasatriyan hangrasuk jiwa Brahmana apeparab Sang Bima Suci ya Bima Sekti lon-lonan jumangkah jangkaing suku sinartan puji dikir kidung suci mantra rahayu Bedhepok wonten ing pertapan Arga Kailasa. Nggih nyebar kawruh kautaman linandhesan rasa asih pring pepadaning titah. Satemah akeh ora mung atusan ewon para siswa nggih sumuyut pring pepadaning Sang Bima Suci. Ambar harum kondang kabyawara Sang Bima Sena nggih nyebar kawruh utama lambarane rasa tresna. Bima Suci, Bima Suci, Bima Suci, Bima Suci, Bima Suci. Madya Ratriwus kawuri Nyuwang Candra Waranawa Lintang
dawuhe Bathara Guru ning Arga Kailasa aku ngaturake pambagi Astungkara Sidam Sekaring Bawana Langgeng Werkudara nadyanto ora genep lan jangkep tata keramanmu sing tegese ora sembah bekti kelawan diwa ning ora dadi apa nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye Jawata mudhun mring Marcapada mesti ngemu wigati yen pancen ana bab ingkang bakal nduk babar mara kaki kandhakna karo aku Werkudara Muruhanana ana bab ingkang bakal ndak takonake magepokan kelawan anggon kita madeg Brahmana ana ing Arga Kailasa kanthi peparab Resi Bima Suci yektine apa sing nduk gayuh apa sing nduk karepake Sena Dewa Kijare pinter Dewa Kijare waskita ning yogine kok malah takon karo titahe kudune panjenenganmu pirsa karo lakone Bima Suci nadyan ulun wis pirsa nanging adile wong takon kuwi kudu diwangsuli yen pancen wis ngerti yogine kok dadak takon saiki ngene wae Werkudara saiki aku Dewa Bodho Yamadipati sing ora pinter ora waskita kowe madhep pendhita kene iki mengku karep apa kenapa kok ndok pulangake kawruh werit sing jenenge ngelmu kasampurnan kuwi karepmu apa anggon kumulang kawruh kasampurnan supaya manungsa ngerti marang kasampurnan ya kuwi sampurnaning urip kanggo gayuh marang sampurnaning pati nadyan gegayuhan kita kuwi becik nanging iki mengko dadine ora prayoga sebab kanthi Bratasena medhar kawruh kasampurnan utawa dununging panembah jati tanurunga bakal ndayani para dewa ora kinurmat dewa ora kajen sebab lereke iki mengko manungsa ora gelem nyembah kelawan dewa nanging nyembah marang Gusti ingkang Maha Kuwasa pakartimu ingkang kaya mangkono ndak anggap luput wani karo panguwasane para Jawata mengko dhisik sejatine sing bener kuwi menungsa nyembah karo Gusti apa nyembah karo dewa ya nyembah kelawan Gusti banjur yen aku nuduhake panembah sing bener marang para kawula ya kene kok anggap luput kok anggap kleru kuwi kleruku mapan ana endi patrapmu ora luput nanging lereke iki mengko akeh para kawula sing padha ora gelem ngajeni lan ngurmati karo dewa yen pancen dewa pengin kajen pengin kinurmat carane ora ngene yen pancen kowe pengin duweni kawibawan waton dewa cacane apik bakartine becik gelem tumindak adil lan jujur kawula ora sak ndok perintah bakal ngajeni karo dewa saiki malah ora arien nalarmu dhewe kenapa kowe malah ora kajen ora duwe kawibawan kuwi mergo kawula wis jelek kawula wis bosen mergo rina wengi kok apusi kok gorowi waton ora silak saka batinmu dewa sing lenggah ana ing dampar kadewan iki pakeme mung telu siji janji loro ngapusi telu korupsi Kadya krisang kapirangu Rinangka kinempit kampit Werkudara yen ndak rasa patrapmu murang tata paribasan ngepel marang mustakaning Jawata tumindakmu tanpa beda karo gerangamu biyen bapakmu biyen wani nitih Lembandini titian ulun lah kok Ripalungguhan iki ditiru karo anake lanang wani lawan panguwasaning para dewa marma kang kaya mangkono Yamadipati wonten dawuh kula aja wedi kangelan rangketen Bima Suci banjuten cemplung ana madyaning kawah Candra Dimuka
Pati Dharma Putra yang aridanan Jaya Kyai Badranaya sumengko pengawak bojo ana parigawe apa Kyai Semar. Nuwun sewu sinuwun Prabu Puntadewa, kula suwun ndika ampun enak kapienak. Adimu panenggak Wangja Dipati saksampunipun ngregem kawruh kasampurnan lajeng madheg Kyai wonten ing Arga Kailasa ingkang andadosaken mrinane para dewa. Satemah bantah dredah dados panca bakat adimu sak mangke dibanjut dicemplungne wonten madyaning kawah Candra Dimuka kaliyan Yama Dipati. Mongko kula taksih kelingan sumpahe Pandhawa niku ngibarate ndok sapetarangan mukti siji mukti kabeh mati siji kabeh belani. Yen adimu Cintraka, yen adimu Cilaka ngeten iki sampeyan dadi anak mbarep mosok mung meneng wae ngoten niku. Wayahe buta sak gunung munggah kayangan mapan ning repat kepanasan sapa ambuh marang aku iki Dewa Amrawe dewa cilik sapa Bathara penyarian ana parigawe apa dewa iso njejekne adil apa ora iso njejekake hukum apa ora janji ora bisa adil ora bisa njejekake hukum kajuangan tak ora arek ilang nyawamu ya gelak limpamu minggat piye ya aja kesuwen Werkudara nyemplunga ana kawah Candra Dimuka
aturane tumrap wong sing jemplungne ana candra di muka kuwi mung sak geleme ambyak awur-awur apa ana pakeme. Ya mesti ana aturane, ana bukune. Dina iki sapa sing ndak cemplungne, sesuk sapa ngene kabeh wis tinulis. Manut pakem apa pancen dina iki Werkudara kudu nyemplung ana madyaning candra di muka. Ya ora ning iki dawuh tunggal saka Sang Hyang Jagat Girinata. Tegese panguasane dewa ki mungkin Narya Gada. Mesti wae kowe marem yen diperintah Bathara Guru nyemplungake Werkudara ana candra di muka. Merga pancen kowe iki duwe rasa pangigit-igit karo bapakku lan anak-anake kabeh. Lemu nuruti karepe anakmu Nagapaya, lemu nuruti karepe bojomu Bumiayu, nganti kowe tegel tega mentala nginger marang jejeking ati rasa kakean cangat cemplungke, rasa kok cemplungke nyemplung dhewe. Sapodo tumiling angulati Puspita meteminda kang warni ngaturaken kedrawasan Adi Guru punapi Kakang Gunarsi Narada. Wah, sampun marambah makaping-kaping kula caos pemut dumateng jengandika Adi Guru. Anggen paduka menika nyiksa dumateng sukmanipun Pandhu malah ripalungguhan samangke dipun tambahi panenggak Pandhawa ing tanpa dosa Werkudara mangcemplungke candra di muka niki mangke glandang carang saka pucuk kriwikan dadi grojokan perkara sepele dadi gawe. Maknanipun kados pundi? Ripalungguhan samangke alun-alune para dewa wonten ing repat kepanasan menika geger. Wonten denawa saguna ing naminipun Dewamra. Ngamuk punggung Suratantaha semenipun nuntut adil dumateng para Jawata. Nadyan ta para Durandara sampun makarti parandene mboten wonten ingkang mangga puliya nuwun sewu. Menawi ndika mboten golek jago, mboten minta sraya lan jejegne adil. Nyuwun pangapunten kayangan saged remuk bubuk dadi rempon di monggo wonten candra di muka. Gegirisi kawah candra di muka panase kegila-gila ndut abang dranang mumpal-mumpal panjerite para-para sukma ingkang siniksa ing kono parandene
ana sukma kekalih kang jegrek datane Mbah Pasrah Sumarah mring jidare kang Mahanasa sembahku katur Pandu bapakku Yoyonggir Bratasena wis ndak tampa kowe iki ngopo Lek kowe iki ngopo nek nyusul aku ana kene iki papan pasiksan sing ana mung panandang kowe aja neng kene kowe mulya wong gagah Bratasena kowe mulya kaya jebol dadaku roh kahanane Bapak Pandu Ibu Madrim disiksa ning Candra Timuka bedaya apa aku keceh bondo kemul kamukten yen wong tuaku ngagak-agak aku neng kene aku mau bali Bapak Bratasena Werkudara semono kasetyan lan bektimu marang wong tuwa nanging ruhanana ya kulub Nadyanta pun Rama wis seda Nadyanta bapakmu wis mati nanging yektine aku isih bisa nyawang kaya apa kahanane putra-putraku ing alam donya Nadyanta pun Rama mapan ana ing pasiksan nanging rasaku marem batinku tentrem mergo aku nekseni karo anak-anakku sing kabeh ana alam donya tansah tekun ing panembah kusuk ing pangibadah urip undhuk rengga kanthi jiwa luhur adoh saka hambek nista mergo ngene Bratasena sejatine swarga lan neraka tumrape wong tuwa kuwi dumunung ana tingkahe anak apik apa elek Kalaruta godha guru kula yen panamutusa sangri mengko tonggir Werkudara Bima Suci Bathara Guru piye ripalungguhan iki ndak batalake ndak wurungake anggenku nyiksa kelawan jeneng kita mergo gedhe rasa pangeman ulun kelawan jeneng kita Werkudara gage mentasa saka ing yomani nanging ana kewajiban sing kudu nduk tindakake temonana buta kang barang ngamuk ana repat kepanasan sing jenenge Dewa Amra ing kono sakwise kowe bisa ngundurake utawa mateni Dewa Amra kowe bakal kena bali marang negaramu maragake mentasa kowe dadi jagone Dewa Gak Prasudya. Nek ora gelem ki nalare kepiye ya Bima Suci?
Bedahe apa aku urip kepenak nanging yen bapakku karo mbokku ngagak-agak melet-melet ning luwih becik aku amor ning kene nganti sak mudarku sing maknane kepiye aku gelem mentas saka kene ning aku duwe panjaluk aku sing bakal nyirep kraman saka kajuwangan ya kuwi wujude Dewa Amra ning panjalukku wong sing tanpa dosa Bapa Pandhu Ibu Madrim unggahno ning swarga aku gelem entas Om ngawik namastu namasidhan iya Bratasena iya gandeng kahyuwangan kahanane wis remuk kaya mengkene mesti wae ulun nyembadani kang dadi panyuwun kita wiwit dina iki panandhang kang sinandhang dening Pandhu klawan Madrim pundhak pugut jumbuh klawan panjalukmu Werkudara bapakmu karo mbokmu dina iki tak unggahake ning kasuwargan Tundha Sanga anakku anakku wong gagah ibarate aku nandur ngunduh anggenku glowentah lan uga prihatin kanggo Pandhawa nyatane ripalungguhan iki anjok kamulyan kowe anak sing pinter mbagusi karo wong tuwa kowe anak sing pinter ngentas kacintrakane wong tuwa anak sing pinter ngangkat kamulyane wong tuwa kowe anak birul waliden tenan kowe Pandhawa tata Kadewisaya Indriyaksasara Maruta ladal Bramrata Jayamrata gerbut tenaku sayuta mara sakethi wuriampyan kaya wong jala rebuten kaya menjangan mati Dewa do kalang kabut semune golek jago wong gedhe dhuwur sapa panenggak Pandhu Raden Werkudara ya Bima Suci wis sapa Dewa Amra yen kowe melu-melu eman-eman gagahmu eman-eman gantengmu tan wurunga mudhar tandangan karo Dewa Amra aku wis manggen dadi jagone dewa mati wujuti rimah kalung kamu barang kaprawiranmu wis ndok suntak
ning nyatane ora monggo mulya mati tenan kowe Werkudara. Yen pancen kowe arep mateni aku patenana ikhlas lahir batin. Kok kowe pasrah pati kaya dudu jiwa satriya. Upama mati aku wis lega, aku wis marem. Mergo bapake dhewe wis ning swarga dina iki. Sinugraha ing Gusti sedya ingkang hayu nyatanipun manggih rahayu. Dharma ingkang dipun tindakaken dening Sang Bima mboten namung piguna tumrape para kawula ning kuwat ngentas marang kasuwargane tiyang sepuh kekalih satemah ambabar hayu lan rahayu. Jiwa ingkang prawira suci ing budi nenggih Ndarasena mugi saged tinulat lan tinulada dening anak kula Bagus Labib Nur Irham tetepa dados lare ingkang soleh pinter mbagusi dumateng tiyang sepuh. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngurmasi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami. Sak beja-bejane sing lali sih beja sing eling lan waspada kanthi panyuwunan muga-muga slameta sing nanggap slameta sing ditanggap slameta sing mirsani tanggapan.